Rasa lembat
Iya Pak Ne. Jamene awan wayahe mak embe dadi mateng ne kok ya. Ayo nyambut gawe ya Pak Ne ya. Ya ben Alane ora
Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, katrakelit jeneng ngadapi sugata ingkang nembe kemawon dahar. Nyuwun pangapunten. Hari jinuwun kawula nuwun kunjung pertama para lenggah kakung Wah Putri maliki keluarga Barayogung wonten ing jeblugan ingkang pantes kados sakum makurmatan. Amit pasang aliman tapi mugi tenebena ing tolak manu winuruna ing deduka. Dumawa ing tawang-tawang dene kapeksa kawula kumaha wonten hanya ruwus kanthi anggemil kamardikanipun para tamu para lenggah kakung Wah Putri. Hadin jangkenya katemben Eco Sakitja lelenggahan kanthi mardu saha mardikane penggalih sinambi imbal wacana kalawan wawan pangandika kalian kadang mitra karo miwah tangga tepalih. Hari Jawi saking wonten ing sangkal langgar menika kala sakadang tinimbalan dawuh dening pandranipun Bapak Sutarno sekalian Ibu Wartini ingkang pidalem wonten ing jeblokan Karang Tengah. Saperlu hangaturaken lelipur wonten ing madyaning suka parisuka pawiwan prasaja ninjih anggenyo ngentas pitulus kang kenya siwi kinasih pun Dyah Roro Ayu Mardiana. Ingkang alhamdulillah sampun keparang dawuh krama kalian pun Bagus Henry Eko Prasetyo nurinjih Bagus kinasih saking pandranipun Bapak Sutio dalasan Ibu Suni ingkang pidalem wonten ing Setrareja Batu Retno Kabupaten Wonogiri. Harinjih sawetawis ngaturi ninga kunjuk para tamu para lenggah kakung Wah Putri alhamdulillah awit saking donga panjenenganipun para tamu para lenggah temanten sarimbit sampun kepareng dawuh krama sampun kepareng ijab kabul nut satataning nagari dalasan agami wonten ing siang kalenggan menika insyaallah wau antawis tabuh 12 kirang sekedhik. Alhamdulillah pinaringan rahayu mboten wonten aral rubita satunggal punapa wonten ing wekdal kalenggan punika ugi samangke kepareng badhe kalampahan panggahipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit nut satataning adat widi widana ingkang lumampah wonten ing tanah Jawi maligi wonten ing jeblukan Karang Tengah. Pramila kunjuk para tamu lenggah nyuwun donga pangastunipun mugi menggah dawuhnya Sri Atmaja pinanganten sarimbit ingkang kepareng badhe kapanggihaken wonten ing siang kalenggan menika purwa madya wasana tansah pinaringan rahayu tebih saking rubida kalis nir ing sambikala satemah anggennya lumpan wonten ing madyaning bebrayaku mugi tansah jumbo ingkang ginayuh bagya mulya ingkang sinedya tuwin suka basuki ingkang kaesti dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos dumugi ing puputing yuswa syukur bagi ingkang pikantuk pratima kencana ingkang saged tata jalma wujudipun anak andung Anindya ingkang samangke saged anyambet sejarah rah tumrapipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit saha kadang ingkang bepisanan. Harinjih wonten ing siang kalenggar menika mugi keparana marak sowan kawula sakadang campur sari ringkes putra Sekar Arum ingkang mijil saking Gondosari Kecamatan Punung Kabupaten Pacitan kalebet wewengkon Jawa Wetan ingkang dipun pandhekani dening pun Bagus Sunaratmojo. Sapa to jenenge? Anjih. Ing siang kalenggan menika kepareng badhe ngaturaken sugata lelipur kasineng kuyung dening kanca-kanca saking AR Pro Audio ugi dipun lestantunaken dening Cahaya Video Shooting ingkang mijil saking Kita Pacitan ugi wonten ing siang kalenggan menika sampun sameta ing gati sawi gawe diri Tri Widyawati saking putra Sekar Arum ingkang langsung kateparangaken setunggal mbaka setunggal menggah Tri Widyawati ingkang sakmenika sampun wonten ing ngasanipun para tamu para lenggah ing pangajab mugi ingkang sampun tepang tambahan dados raketipun anggenipun tetepangan wonten ingkang dereng tepang mugi saged atetesaken uninga sumangga kasuwen ingkang sepisan kenyayu kami saking Kita Pacitan sumangga no ayu rate Safira. Kasusun sadhaipun semangga kasusun jumeneng no ayu Yayu Sanjaya putra Sekar Arum.
Wonten ing pamungkasan wonten kenyayu ingkang midhas saking Ida Pacitan sumangga kasuwun jumeneng rayu Rita Michael Dia Pitaloka. Rinji sarangan kalian dalam pribadi ingkang menika siang keparang batin berarti tesaken menggalampeng libur rinji Kristi Warenggo Ekwasana kasakit cakal lenggahipun konco pratamu perlenggah mugi sinambi dipun rapi dipun kedapi kanthi mirunggan soalnya sinambi mirsani godaipun konco-konco saking Putra Sekar Arum ingkang keparang badhe kapurwakan lumantar satu geng lagon minangka purwakanipun panggihan ing siang kalenggan menika konco pratamu perlenggah bersama all artisnya dari Putra Sekar Arum. Putra Sekar Arum AR Pro Cahaya. Mereka
Dinar buka lumantar satu kali lagu goyang-goyang sampun merwakali pepanggihan ing siang kalenggan menika sesarengan kalian Putra Sekar Arum ugi kadharaken dening kanca-kanca saking AR Pro Audio dan juga Cahaya Video Syuting nggih. Saderengipun kalajengaken ngaturaken salam hormat salam taklim maliginipun kunjuk para sepuh bini sepuh para tamu saha lenggah kakung miwa putri langkung-langkung panjenenganipun keluarga agung ingkang hamangkugatipun panjenenganipun Bapak Sutarno sekalian Ibu Wartini sepisan malih ngaturaken salam hormat salam taklim. Mugi keparono kawula sakadeng Putra Sekar Arum wonten ing siang kalenggan menika nyawiji saha ngaturaken sugata lumantar lagon satu tembangan ananging mbok pilih mangke sadangunipun suka parisuka bebinga sesarengan kalian keluarga agung wonten ing jeblugan mriki sekinten kathah ingkang kirang nuju prana kathah ingkang nalisir saking paugeran tata krami langkung-langkung adat widiwidana ingkang lumampah wonten ing jeblugan mriki mliginipun mawantu-wantu kala sakadang namung lenggana nyadong lumunting samudra pangasami sedaya insyaallah mboten ateges kajarak ananging jawet saking kiranging seserepan saha pangertosan saking kawula sakadang pramila saking menika sepisan malih mugi keluarga agung wonten ing jeblugan mriki mliginipun keluarga agung Bapak Sutarno sekalian Ibu kersa nglumeberaken sedya agama sami dumateng kawula sakadang. Nggih semantun ugi mbok pilih mangke wonten ingkang keparang badhe nyawiji kalian Putra Sekar Arum kanthi ngersakaken lelagon request lelagon wonten ingkang keparang badhe beksan sesarengan sejogetan sarengan syukur bagi wonten ingkang keparang badhe donor swanten alias menyumbangkan suaranya juga monggo nanging bisa mlenyun pangapunten mbok pilih mangke kathah pamundutan lelagon ingkang dipun kersakaken awit saking winatosing pangertosan keterbatasan kemampuan kanca-kanca Putra Sekar Arum kok ndelalah enek sing ora iso sak lagu rong lagu nganti puluhan lagu kae sing mboten saged nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun sepisan malih karena mungkin ini keterbatasan kemampuan. Nggih. Pamila yo ora iso yo lumrah yo kandhani yo. Umpama meneh kok lagune ya Batrodim sapa sing nyanyi. Nggih. Pak Mat, dereng kek iwit napa pun? Dereng to? Kula nalon. Nggih. Alhamdulillah. Energi tersimpan 50%. Oh sing ngolor, senengane nyang dawa-dawa terus mundi Bapak? Nggih. Nggih ngaturaken jeng siang Mas Bos. Kaya trio macan iki manajer trio macan iki. Nggih Mas Kris. Nggih. Kula nggih tak nderek uluk salam langkung rumiyin. Oh nggih monggo. Nika kasumbengan rumiyin monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikunjuk sagung para pepunden, para bini sepuh ingkang tukin abekten. Malikinipun para kadang sutresna ing leladan jeblukan Mas Kris nggih. Nggih. Jeblukan Karang Tengah nggih. Wonogiri sukses. Nggih. Dusunipun pundi Pak? Ngampeh. Nggih. Ngampeh. Kula sakadang ugi nderek pitepangan saking kanca sutresna pangrengga Kuncarana nurinjih panjipun Ibu Harti Kandi Kartika Salon mijil mbera pelem pring kuku Pacitan. Kewareng sedya ingkang hamengguati panjipun Bapak Sutarno sekalian Ibu Wartini awit teman-teman sekalian kang wis paripurna ing mangke ngrasuk busana keladi sari roh mustekaning busana pinanganten kepareng anglenggahi upacara adat widiwidana miwah luhuring budaya jumbuh budaya kang wis sinengker ing praja jeblukan Karang Tengah. Pramila anggaran tusasmita sinandi lumantar Ibu Kuncarawati nika kanca-kanca saking Putra Sekar Arum ingkang dipun pratitis Raka Mas Kris Diwarengku. Nggih, monggo Mas Kris mbok pilih menika angrantu sasmita jinandi. Nggih, Bapak. Kuncarawati Kartika Salon Biro saking Biro Desa Pelem Pelem Kecamatan Pring Kuku. Wah, jantenan. Aku seneng kok siji, Bang. Apa? Sing rias bojone subur. Iya. Iin pokoknya waktu pas kadung dulur ya rapi nak dadine. Ya. Nggih, menika sawetawis sinambi andrantu menggalang sinten ing adicara Raka Mas, Bapak, Nggih. Mbak Kakung. Jane penake piye to iki? Kung. Ah, nggih, Kung. Ya wis. Ya. Awi tekno kahanan kok ya. Nek jane nek pamane cara Tegel, iki babakan bicara masalah laki-laki lho ya.
Nek cara Tegal tak panggil Dik wae tenan. Alhamdulillah ya Lagi Rabbil jair apa alamin. gimana aku ya. Nggih. Monggo umure wis menyedaki swidak. Alhamdulillah. Swidak niku suwi ora kena didadak Mas. Cara hitungan dawa kan ngoten. Oh swidak. Iki 2017. Berarti jatahe pas tekan 2020 tok. Teges iki umpama sampean ya tak dongane punjul, berarti kuwi kelebu bonus. Bonus, Ya, ya. alhamdulillah. Nggih, bonus nggak ampun ngarep-arep kathah. Nanti kayak tobat. Nggih, yen pangapunten sinambi anturantu. Makaten, monggo. Pinanganten salimpit anggenipun Yarsu Busana sawetawis kasuga telu mantra lagon sarta tembangan sebesar malih sumangga sinambitipun rapi kanthi mirunggan sugata ingkang sampun katuraken. Kasuwun jumeneng no ayu yayu sanjaya. Kita kalau di sini nggak enak deh, enak ke sana ya. Tak tunggu sini. Nenek pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Lumayan tuh spotnya wajar kemajuan besar gue. Alhamdulillah menika anak kali bapak sedaya enten daerah mriki. Bapak neng kulon kono, nggih. Anak sinten Mas Kris? Ini putra Sekar Arum lah bapak ini putra Sekar Arum kono, wong budale bari. Ibuke. Ibuke Katut Mrono. Sone ya sak perguruan jane iki ngundange bareng-bareng kok. Sing ngaturaken jeng siang Dek Yayu. Siang Kang Mas. Nggih wonten ing siang kalenggan menika sowan wonten ing barismanipun Bapak. Bapak sinten lho? Bapak Sutarno. Aja. Cartaku lali. Ampun di anu Pak, kersane. Nggih. Kok Dik sabar aja kemayu tadi. Nggih, Bapak Sutarno. Panjenenganipun Bapak Sutarno telesan Ibu Wartini anggenipun ngentas pitulos Mbak Mardiana. Nggih, alhamdulillah sampun kapanggihaken utawi sampun kalampani jakwabul menurut catataning negari. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ngantos dumugining sampai dengan ojo kaki ini loh Mas, iso pisah loh nek. Oh iya. Kaya dulurmu. Dulure iki ditungane tekan kaki ini baru umur 7 tahun udah pegatan. Pegatan kok ya. Sampai dengan maut yang memisahkan. Dan juga mudah-mudahan segera mendapatkan momongan. Amin. Sing dintani ya gur kuwi. Nek cara basa ringkese ngono. Wis muga-muga ayam tentrem awet anggenipun bebrayan kayak cepat meteng. Cepat apa Mas Dre? Meteng. Mas, kok sampean aku ki padahal wis manggon wis ning tengah. Karepku yo merodok keri le manggil kok dipethol. Oh iya ora apa-apa, wong aku pengen aku sing tengah-tengah. Ini sesuai dengan request dari Pak Slamet menika dalang manten utawi perantura dicara ingkang kondang kaloka saking tatah Kitha Pacitan. Ora kondang. Nggih, dalang manten. Tegese ora kondang kalih dalang. Lah kondang ngopo, Mas? Kondang kalih ngendi-endi enak lho. Mas teh ngendi-endi kok Slamet, angger keragamane ngendi-endi Pak Slamet. Wong iki cara rokoke wae platen B. Lah kok iso? Apa niku? Nimbang bono. Enjing ngaturaken jeng siang, Bu. Nggih, monggo sinambitipun rabi, sinambitipun unjuk nggih. Niki katang besan sanes, Mas. Lah aku yo ora ngerti kok. Nggih. Oh nggih. Oh saking Setro. Oh, Setro Batu Retno. Batu. Oh, nggih. Wis tau nyang Setro to? Kaya wis. Ngendi kuwi? Setro Rejo. Nggih. Mugi-mugi jenak wonten mriki putrane nggih. Mau perjalanan dari rumah jam pinten? Jam 8 dugi mriki jam. Oh, deket ya cuma 1 jam setengah ya. 8 ya. Aduh awake dhewe ternyata Mas. Oh iya, ngersaken lagu menapa menika? Gundul-gundul pacul. Gundul pacul. Nggih. Gundul pacul. Nggih, manut Nduk Cayu ingkang wigati saged mbiyak spine swasana. Manut wis. Nyuwun resepsi Kang Mas. Wah, cocok ya. Pak Mat, Inggih. yang baju merah jangan sampai lepas. Mana? Golek dhewe, ale ketoke akeh-akeh suwigrek. Lho tak goleki. Nek didudek ngene tak iso meneng lho. Lah ya golekno dhewe kok. Bajune nika ijo. Bajune nika ijo. Enjeh. Nika ijo pink. Ning merah ora enek. Ora ana ya Pak ya. Enek. Enek. Ning merah umbul-umbul. Mas Yunus. Abang yang penting. Oh iya.
Kesemanggakan semoga saran kalian Putra Sekar Arum ugi kadarakan dening AR Pro dan juga Cahaya video syuting. Yuhu. Batu wonten ing kamar badhe nyekar Ibu. Mbok menawi badhe nderek nyanyi. Adik, nanti nyanyi ya. Adiknya manten, wah berarti kena aja single loh. Dewasa aku memburu gue catatan lho ning kono enek. Lah kae gedhi. Menikah Mardiana putri Bapak Sutarno dan Ibu Warti dengan Mas Henry Eko Prasetyo. Ngono malah cetha ya, Mas. Rasa malah genah. Lah aku ket sampe ora cetha ya, Mas. Ora cetha ket kene. Derita lo. Ayo ternyata kok yo ajan sing kakung koyo koboi deh. Koboi. Wah, Jen. Aku yang bayangnya, padahal koboi itu kan udah pakai topi, pakai topi koboi, senengannya numpak. Numpak jaran. So, aku yang bayangnya waduh lagi. Hati-hati Mbak Mardiana, nek Mas Henry sampun ngagem topi. Ya aku tinggal dolan numpak jaran lah ya repot adik ngono. Adik manten namanya? Nani Mustiko. Oh Sulistiowati. Aku dapat satu. Oh dapat apa? Dapat kenalan satu orang batu. Sampean ki lho nek terus sing bening-bening kok yo. Orang setro. Coba dibaleni Mas Kris. Nani Sulistiowati. Anak mustikane kok ki mau kok ya. Mboten. Sulistiowati. Oh iya. Nah, jadi ya. Masih sekolah? Aduh sik suwe Pak. Ya. Sikat terus nade. Mesem goyang goyang walah kok goyang goyang saja arep mundur aja mundur ndak keceklong sendale kaca senyum pertama dari Ibu Besan siang hari ini. Bukan iso senyum pertama. Bukan karena lagunya yang indah. Iya, karena apa? Tapi karena sandalnya kacop di sini. Ibu padha gumujeng kabeh lho. Lanjutkan.
ayuku wong gondang legi. Yen si nawa Terus yo terus rono sinomane bagiane makolang rempang sagane dadi salatar para priya rada adosa watara Ndak Yayu Dalem Kang Mas. menika wonten ingkang kersake lelagon Napa? nyuwun lagu pepeling katujaken dumateng panjenenganipun anak kula temanten sekalian. Nggih. Menika saking Bapak Sutio sekalian Ibu keluarga Gung saking Setrarejo Batu Retno. Keluarga pisan Menika Pak nggih. Sutio sing pundi? Oh nggih Pak Sutio. Matur kula siang. Nggih salam taklim. Bir anak lenggah ganti sakeca. Mboten anu mboten blangkon. Niku Bapak Besan lho Mas Kris. Dalem? Bapak Besan. Lah nggih Pak Besan. Pak Sutio. Saking keluarga Gung Setrarejo. Nggih. Betul ya. Bapakipun temanten kakung. Nah, nggih. Menawi mangke parang badhe nderek nyekar piyambak, Bapak. Nggih? Badhe nyekar? Nggih. Ombo. Nanti duel, Duet Kang. Duet. Mas. Nggih. Duel. Dalem? Oh, wakil. mboten sawakil. Kok Mamine wakil? jenengan kersane mriku nggih kersane mboten sawakil, langsung mawon bareng-bareng nggih bancaan saged. Kok nggo bancaan? Bancaan Masa nyanyi. apa-apa? Maksudnya ki sing kakung iki wong papat, lima ora apa-apa awakmu sing ngancani. Lagune pepeling. Pepeling. Lah iya iki lho Pepeling. Lah iya kan padha wae to, Dik. Pepeling mutaken mboten temanten. Lanjutkan dulu, selesaikan dulu. Ini nanti saya nyanyi saya pundi? Niki napa ganti niko? Kayak penyanyi ditanggap kok kon turu ki lho, Mas. Ndi? Oh, sembrono. Ngati-hati penyanyi demen ngono kuwi di anu lho, turu nang nggon panggung ngono kuwi langsung cedhaki malaikat lho. Gek dikapane dijak ngono, dijak budal. Ora. Malaikat sing ngandung rezeki. Iya. Mesa-mesa. Samesen Dik. Goyang, goyo. Walah, kok seneng goyang-goyo. Kowe kesel ngetokne aku to, Mas. Ben iki ngarapi tukang syuting rono rene rono. Ya. Oh bobok. Syuting. Disyuting. Tukang syuting iki nek sing mesakne lho. Ngapa? Nek didemak udele lak bingung. Teh iso. Ya iku kowe tetepan anu sono. Nah. Nah. Ya. Tis. Ndi? Apane sing obah? Ora apa-apa, ya malah. Oh, gambare. Lah kowe gaya kowe ora petok karo aku sombong kok. Mbok ya biasa wae. Sing gol biasane piye pak sapa? Wong biasane sepeda motornya boncengan ya karo sikep-sikepan kok ya. Gayam. Iya. Saja arep mondot lah aku. Mas, renang yuk. Lah kuwi lho andengmu. Oh alah. Iki men banyak deh. Angsa. Banyak. Kok banyak kok satu kok angsa. Lalu kayak enek. Banyak. Heeh. Senten. Niku langgah mojo. Ndele ana buri. Jos ora lho Mas. Sampun Kang Mas resepsi. Nggih.
Lo mau kemana? Mau kemana? Ini tadi spesial request minta yang nyanyi dirimu lo. Apa iya? Kenapa nggih, Pak? Aduh. Kandhani kok. Ya ora dadi ngopo. Ya mbekno lho ngene tanggap. Nggih, napa Bu? Matur sinten? Pripun? Oh, tukang campur sari. Tukang campur nggih. sari. Bu, niki keluarga saking sini mawon saking Jakarta. Oh, saking mriki, tak kira saking Menika Jakarta. Ibu Koriah lho, Mas. Oh, kali. Oh, Bu Kori. Wah, nggih. Nggih, Iya. mangga ya. Basa ndi? Aku asine pampane wauke kersane Pripun? kula Kori anu sing anu kakung ya aku ya iso, Pak. Iso. Ya wong mergo kene kok. Aku mah ngerti-ngerti ra penak lho, Pak. Nggih, wonten Kori iki lho. Niki Kenapa, juara. Waduh, bajing Oh, loncat. Kowe ki ngomong apa? Sunda, Mas, Sunda. Ya apa? Aduh. Oh, njaluk teh cap bajing loncat. Teh anyar. Enak-enak mriki fruity. Nyuwun teh barang mau, Lah Mas. ya nyuwun teh ah. Nyuwun teh. Bu Kori ya, Kori ah. Bu Kori. Sing mau Kori ah ki apa to, Pak? Koriah. Nek Kori kakung nek ah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niku apa to? Allah. Aku ya iso. Minta kopi deh. Alif Sa Jim Kha Kho kuwi, Pak. Ki ayo ndang diatur nih, Mas. Iya, lagunya adalah Bajing Ojo bajing loncat sik. Oh, peling ya. Pepeleng. Nggih. Menika makarya sareng-sareng ta, Pak? Mbok dibawani raketang pripun-pripun ngoten. Nggih, monggo Bapak. Wah, yo ruwon wis ramuan kok. Oh, apa jenenge dalang kerusuhan ngene kok. Iki tukang syuting sitok kok bingung iki. Nah. Pun jenengan saking mriku mawon. Saking katebian Pak Lamat nek kok ulan ten mriki Dicondro kaya apa? ora ngono. Tapi- Nek kok kaduan jan lenggahe lho. Jan Piye? syuting Mas ke Mas. Jenengan syuting syuting Mas. Lenggah aduh Lho kaset. kok ngajet. Slendro. Ndek nonton lungguhe. Nggih, wis. Kayane dampit sikile. Nggih. Kaya sapa, Dik? Kaya sapa? Kaya Chef Puji. Mangga. Urip iku Pocong-pocong hidup itu. Iya, artine ya, Mas. ibarate wong lu maku Arti Seperti orang berjalan. jalan. Laku, Dik. Bisa mlaku. Lho kepiye? Lho, tekan. tekan. Aku ora ngerti. lali Dugi pundi, Pak? Terus teko kono mau lho. negek kepiye timbang Ayo terus. no Aku. aku yo tak waton wae yo wes Niki sampun. Wah. ampun kok ya wis tekan kono. ayo jangan sisi aku lho Pak. Aku yo lah urip iku berarti kaya laku tekan kentek. Aku ngerti paribasane wong Piye, mlaku piye? kuwi Iya. ya pirang-pirangan. Kalebu iki mau Pak Slamet ya le mlaku iki kesel. Esuk esuk. Ya mandek leren. Oh iya. Heeh, engko nek pamane wis pati kesel mlaku Pelaku meneh. Nggih, katuraken raganipun pepiling sarengan kalian putra Sekar Arum kunjuk keluarga Gung saking Setrarjo Batretno. AR Pro Cahaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine
keluarga saking Sitra. Setra. Salaman sik no wis rampun no. Nah. Mas Kris ngersakan pepeling bawane tekan mandek dalan kok jenenge Sampun sifate ya, Pak. menungso ngeten iki gara-gara si baju merah jenengan Pak kowe. Oh, sinten? Si baju merah. Oh si baju merah, nggih. Pun tenang mawon, mengke pokoke kula betane Iya. wangsul. Nek jenengan ajeng asta badhe oleh-oleh, Ya kok saya bawa. ibarate wong lumake. Urip iku ibarate wong lumake mampir sawetara lak ngono to. Oh, mampir Sawetara. sawetara. Nah, yen budal ra bakal Yen budal ra bakal bali. Terus sangune iman sarata iman sarata laku upo laku tomo ngono jane iki mau ki kok ya delalah kok ya nah iya cocok nggih anten melih wong pancen niku takepan ngoten niku macam-macam nggih maneka wae ya sipate manungsa gadahi sing kala mangsa pali rukun Islam iya. maupun niku wah iya ngantek dawa lho sudah siapkah? Belum? Saya yakin belum. Mergo wau jam 12 niku dereng enten sing dinapak-napak. dereng sing dandani. Nggih, dereng pun kok tondren niku sabar. Wong sing separo garapane wis dicekapi omahane dhewe. Iya. Wong arek manggane tok. Niki wau Nggih. pikantosan kita ngeten saking Amu Gatik, Mas. Rene Pak Dalang wau mriki acarane pun mulai tapi nggih dereng tugas napa-napa awit mriki nggih wonten acara piyambak. Mangke tulung pokoke asale kondur ngantos sak sareng kalian kanca-kanca putra sekarang ngoten. Nginep. Nah, nek nginep mesti kesenengan jenengan. Nggih. Lanjut dulu nanti kalau misalkan di belakang sudah selesai, Makaten. kula jenengan begal. Nggih. Nggih. Iki para tamu undangan ingkang ketepen rawuh Mas Kris nggih. Wis tinggal. Monggo jenengan kandhane pada nyanyi. Monggo to nyanyi. Alah saidane mosok ora sida nyanyi. Mbak jenengan pun dikondur. Mbok mengke riye namine sinten? Raya. Raya. Namanya Raya. Ya, Raya ini saudaranya Kitty pembalap. Nggih. Bu, kondur. Wah, Dek kesos to, Bu. Nggih. Ampun kesupen lho nggih. Bu, ngen berkatan mriko, kiri jalan. Bu. Ngen KU niku pun mampir dereng. Aku kuwatir nek lali lho. Nggih, sampeyan ngaturaken Mbok Pilih, ngaturaken Lujeng rawuh konco para tamu ingkang nembe kemawon rawuh. Waduh napa pun tidak Ibu. Ajeng nyuwun lagu mriki. Oh alah, tak kira ngamplop poyoyar njaluk lagu lho tipe ora. Nggih menika keluarga saking saking Bawang. Keluarga dari Bawang. Kalau ini ada yang pakai baju merah. Coba dinyanyikan. Yang baju merah jangan sampai lepas. Pundi to sing baju merah kok ya. Niki merah, mrikone nggih batik merah. Pun jalan pilih salah tunggal. Saking Bawang Mas. Nggih. Berarti wonten Brambang nggih. Dalam Bawang niku kalebetipun desane melu ngambar. Nah, SMP mlebu Pancasila masuk. Ngetan sithik bar Bawang jenenge Brambang. Bonsari. Pundi? Bonsari dusune Trasaba. Kami tuane jenenge Seno nggih. Leres. Kok malah apal kami tua Jawa Timur. Wong tukang sensus. Dalam lha yo pinter kula ngetan sithik nek desa jenenge Natar omahe mbokku ngono. Nggih, keluarga saking Bawang. Nggih saking Bawang nggih. Nggih, ngersakaken lagu napa, Bu? Piyambakan menika mriki wau nitih napa? Mobil. Oh, nyepeda. Terus kali sinten? Mas dibunteng sinten? Oh, piyambak. Niki mas sepedaan piyambak. Nah, bapaknya duduk pundi, Bu? Bapaknya Jakarta, Pak. Enak sing gak bapaknya teng Jakarta, Pak. Pripun? Oh, kathah mriki. Sing teng Jakarta garwane apa bapake? Oh, garwane kok ora sida. Oh, jenengan ki. Ora penak no, mosok garwane Jakarta dibedayoi. Tak kira kok bapake. Iya bener Ibu ngono. Bapake mriki kathah niki bapak-bapak. Nggih. Ngersakaken lagu napa, Bu? Nop kathah. Nek ibu-ibu biasanya enten nggih kula request lagu niku Maros PKK. Mau Indonesia Raya. Wah, terus halu-halu Bandung pun jenengan ngersakne napa? Garuda Pancasila niki lho. Kok ya enek-enek wae. Mbaknya yang sini. Nggih niki bojone Mas Ingan nggih enten. Saya pundi? Mboten tumbuk. Lah Mas Ingane mboten enten. Ya mbok menawa enek, nek Ingan kan dulurku. Oh ya lucu Mas bosone mriki nggih. Lucu. Niku Mas Ingan enten wonten. Lah pundi mboten tumut. Ya bener, tetep.
Sing panas apa, Pak? Oh, dalem. Lah nggih. Arep kula niku ngoten, jenengan nggih pripun? Nggih, niki nek kula eneng kene dhewe ra penak Dik rene kancani bapake males nonton aku. Rita Simalakama. Sopo jenengmu Dik? Oh, oh. Pokoknya ke bawah sayang. Ja. Urung tekan, Mas. Baleline. Oh. Oh. Pas. Mbok Rene to, Dek? Kah? Apakah kamu sandalnya termasuk golongan yang suka nancep? Ora. Delok. High heel-nya gimana? Menancep dene kuwi ora sarene tenan kacep nggo. Ora apa-apa lho, Mas. Oh nggih, ngene nek ngono. Biasane iki yo ngene iki lho. Nyuwun pirsa lah ya ngono. Ning penting mlaku rada jinjit lho ya. Rumusnya seperti nek nganggo tungkak kena kejepit. Ibu-ibunya sudah saya sapa, tinggal bapak-bapaknya. Monggo lho, Pak. Nggih. Nggih, utusan riyen. Nggih, monggo. Sugeng Salam ini. siang. Mase. Walah, ngono Mas. Lah piye? Nek Mase wilujeng, nek Mase Oh wilujeng. nggih, wilujeng siang, Mas, Pak. Nggih, nek bab ibu nek Pak, Ibu. petungan apa, Pak? Mbok derek Mungkin kula. nek nulih mriko sugeng. kene wit ya. Bapake malah petungan kok, Mas. Disapa ibunya. Sugeng. Sugeng. Oh nggih, sugeng siang, Bu. Seto. Kok iso Sugeng dibeda-bedane siang. bapak karo ibu? Ya nek kakung wilujeng. Artinya apa? Iki ana kodrate dhewe-dhewe. Lah kok saged? Ya wilujeng niku do. Wil-wile ning ngajeng. Ngono. Apa bedane ngono kae Mas Kris? Apa bedane, Pak? Enak sing kesedan ngono kae, nek sing ngirim karangan bunga. Ya. Bedane ya sing jenengane mati mut-mut, lanang. yang Ya. sing sedo kakung niku mesti ikut berduka cita. Ikut berduka cita karena Yang sing sedo putri turut berduka cita. ikut karo Turut. wis ana takon Iya. paham insyaallah. Oh, wis ta? Nggih. Iya. Niki Oh, ki iya. saking Bawang. Ngersakne lagu napa? Lah niki kata kok juri teng Jakarta to. Lah angkane kuwi dibagel lho. Piye? Duduke dina iki mah aku nang glidis. Nggih. Hah? Saya siap jadi Ojek ya, Pak? awalnya juga. Ojek nggih. Iya. Oh, satpam, pengawale. Nggih, Mbok menawi ngersakne lagon, Pak. Caping gunung. Lajeng? Yang teng bawang pinten, Pak? Oh, semuanya Ah, bawang. iya, Mas kuwi ning bawang ke pira regane? Nggih Ah. beda ya ning kene ngono lho, Mas kok ya. Iya. Hah? Nggih pinten Pak teng mriko ngojek? Oh, murah. Kok murah men ya Mas 10.000. Nggih, dipun pinangkani sing rada cepet. Iya. Pantene selamat tuh. Matur ngoten mengke caping gununge bar iki. Iya, lah apa? Manuk. Hah? Mau bajing luncat. Oh nggih, Ibu Ya. emang ingkang hamengku gati ya. Ya, Mas? ngersakne bajing loncat dulu. Nggih. Kita ke sana, Keluarga Dik. Kita Dara. Ayo. mengedang-edangi orang yang mau dahar. Iya, dalan bocah kok, Mas. Dalan bocahmu gitu. Oh iya. Maksudnya Mas kuwi lho laden. Dalan Klaten. Iya. Dalan bocah. Iya. Iki sida bajing loncat iki. Iya, ayo. Ya. Nggih, semoga katuraken spesial kagem Bu Koriah. Ya nggih, wau iki. Nggih, mugi saged. Heeh, ning wau lho, bajing loncat teak ya. Ning asline apa ya ket Bandung to, Mas? Ora tong aku. Asma niku nek keri-kerine mesti grabyak semana Mas. Kok saged? Nggih. Mesti Contone? Contone? Marfu'ah. Wonge grab ya. Mesia. Nggih, terus? Mesti grabyak. Beda nek keri-kerine Em. Iku anteng piyaine. Kok saged? Kaya to Mesium. Yumesium mesti anteng piyaine. Ya, mergane- Pantes kula demen niku bareng Pak Sanu kan tangga kula jenenge Katnia. Heeh. Aku kula mriku Grabyak. Aku kok. Kok Enak ngalahke ae. nyapa wae. Nggih, semoga Ayo, Mas. katuraken Dik Rita. Aku tak mik to. Oleh, ora oleh. Ora oleh bunuh diri kok. Ayo, engko tak ladeni. Bali rene.
bajinge loncat-loncat yo Mas. Kagem ibu ingkang saking Bandung. Kalau bahasanya wong basane basa Jawa kene pamane arep digawe medho-medho ora iso. Ora iso. Saya yakin. Beda Mas, ilate beda. Kok irok-irok. Dadi nek menawi telepati pun pangapunten. Iya, artine wae ora ngerti bajing loncat iki apa ngono. Aku ngerti Dik, ya Apa? bajing nyolot. Bajing nyolot. Bajing Oh, nyolot. bajing nyolot. Loncat kan nyolot. Nduk Sayu. Nggih sampun. Nika Pipon. wau nggoset. Kamu tetap di sini mangke menawi dikon kersakaken. Apa? Ya disemanggakne menawi mboten dikersakaken kok ya mulai. Oh iya. Maksudnya lungguh. Jadi menika wonten ingkang kepareng badhe dono swanten jarak nyawiji saha sukoto lelipur wonten ing siang kalangan menika bebingas sarengan suka parisuka. Sinten Mas? Nggih panjenenganipun Bapak Supri. Ing kampung ndi? Menika song-song agung wonten ing Desa Ngambarsari. Oh nggih. Nika pikantos sasmita ngendikanipun kepareng badhe nderek ngregengaken swasana kanthi donor swanten. Nggih, monggo. Ternyata. Monggo Bapak Supri nggih. Monggo. Spot Mas Bos. Tung tak dang. Tak tong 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 dang dang. Ndung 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 ndung. Alhamdulillah tekan spot iya. iki cukup. Pun Nggih, rawuh, terus pun pundi rawuh. kabaripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Kan ketemu Mas. Nggih, cuma kula kaget Mas kalian jenengan. Wingi Kagetnya pripun, Pak? Wingi niku atas namanya Bekasi Jawa Barat, Mbak. Oh nggih, Wah, saiki berubah. Berubah wong Jawa kuwek. Dewi iki basa Jawa men mboten ngerti saged. Nggih. Lah, Karena apa? Karena kula ning niki nek asline kula sing mriku niku asli. Niki kula bun-bunan. Oh berarti ki mang tekamu ket Bekasi. Ya, ente temen kebangke enten mriku enten telepon Mbak Yani. Oh. Tahu Mbak Yani ta? Mbak Yani. Yani Praditya. Nggih nyuwun pangapunten Betul. dumateng sedaya ingkang rawuh. Nggih. Niki nderek guyupi mawon sakjane mboten saged nyanyi tapi kadang teng pundi-pundi kon nyanyi Mas. Nggih, Dek. Berarti kon latihan. Nggih, wong Mboten latihan, Mak. anu nek Dek Ben niku Apa? Tresna Maranggono. Lah, Apalane nggih namung niku Mas Le. sakniki mle. Lah ya tenan to. Nggih. Cuma nek Dek Ben niku paling ibu. Lah ibu niki mboten wonten. Nggih wonten. Apa kali ibu mawon? Lah kalian jenengan lho, Bu. Lah makane ning namung Pak Ruprito lagi kula sing nyangoni sinten. Pundi? Wah, itu duduk di pojok. Nggih. Ah, nggih. Kepala wadah lho Monggo, tekandani Bu. yo. Nah. Yang Nggih. daerah Pacitan yo Mas, pokoknya kepala desa itu wajib kudu Wajib. iso Mas nyanyi. terus ngeten. Niki kan Nggih. kula kali Bu Polo niki kan Ngambarsari. Ngambarsari. Nggih, mengke kudune Pak Polo jeblokan nggih. Oh, Ay. pasti. Ngoten Terus putih nggih. kabaripun. Kali Bu Polo ngoten nggih. Aku sing ora kepenak siji Mas, Mas Aris. Ndi Mas Aris, modek men aku yen kono nyamar. Lambiku ora ganti. Lah pas ubengane kok pas 5 dino to mubeng 1 2 3 4 5 pas. Lambine ya gur 5 kuwi. Iya. Mangga. MC terkenal kok lambine 5. Nggih dumateng Nggih. keluarga agung Mas Tarno. Nggih mugi-mugi parepatan ing siang menika pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dumateng adi Mas temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Amin. Nggih. Aku sajake ning tengah ra penak lho, Mas. Pripun? Oh, nggih. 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 Jenengan wonten mriki, Bu? Kok dadi penghalang? Pripun? Tresna Waranggono, Mas. Nggih. Nggih, Bu. Putra Sekar Cahaya video Nelongso rasa rasane jroning atiku yen kelingan
kangen sliramu satenane aku nangis nangis tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas hati Layung lamboro ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes selukku terus milih ana pipi apa tresno iki pancen ragu duweni wis lilakno aku kemas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal ganti cerita tresno warangono nggih matur nuwun. tresno warangono sampun iki saking bapake lah ibuke badhe nyanyi piyambak Iya no, Mas. tenang aja. Nanti kan ada perangane. Iya. Nanti bisa terbentuk Soekarno-Hatta itu kan ada dua pejuang deh. Tenang saja ya. Tenang apa pikirmu? Ini gimana? Lagu berikutnya. Sing apal itu Nitip kemarin kangen, kayak Mas. nitip kangen nih lagu. Lah betul. Pirang-pirang wengi. ora bisa tuh Nah, ya sing kuwi, mergo apa J. ya Mas? Ya mergo kelingan. Oh. Ya menika nyuwun pangapunten Mas MC kula Pak Dul Lor. Beriku nyuwun langgam Blandong katujuh dumateng segenap karya nggih. Mangke katuraken. Semoga Bu langsung malih. Nggih, niki oh nggih, matur sembah nuwun. Oh. Nggih. Nggih, sing penting tak ajari saking mriki, Bu. Wow, niku mboten apal kula niku. Niki nambah setunggal lagu mboten apa-apa nggih.
kangen iki kaya sliramu nyandeng raga iki tanggung jawab